Halo Mae, selamat siang. Selamat siang sudah sayang. Lagi ngapain Mae? Lagi panggang sayang lho. Kuwi pitik apa, Mak? Pitik Jawa. Lah kira-kirain ngono kuwi regane pira, Mak? Iki to. Heeh, pitikmu kuwi. Iki komplit apa ayam tok? Yo ayam terus yen komplit pira, ayam tok pira. Komplit ana ya, sak segone, sak sambele, sak tukon pasare. Regane 230 sayang. Lah terus isine apa ya, Mak? Segone ku sak ceting sak mene iki. Oh iya. Wis komplit 230 sak panggang ngene iki. Kok ya gede ngono, Mak, ayam. Lah, Mak kan dole murah, ora larang sayang kok. Lah iya. Pesen-pesen iki Justin. Sing jar pesen panggang-panggang ya iso Mak iki sayang lho. Oh ya gedene yak mriki. 230 wis komplit sak segone sayang kok. Lah ya gede ya, Mak. Ya anak-anak Mak dari Sabang sampai Merauke yang mau pesen panggang, engko tinggal wiwitan sayang, enggak. Lah kuwi manggangnya nggo apa to, Mak, kuwi, Mak? Nggo areng lah, apa nganggo gusi, enggak. Nganggo dupa apa piye to, Mak? Dupa? Heeh. Dupa kemelun jagating raya ngono. Kaya nang dukun ae. Alah. Dupa ki pakanane apa sayang kok? Pakanane jin syaitan apa menungsa apa munyuk ngendi? Dupa ki ya mau diobong lho, diobong ya kemendeng ngene iki jenenge dupa. Ki dupa areng sayang ki lho, ngene iki nya lho. Lah kok kipas ya piye to, Mak? Jenenge zaman modern. Saiki zaman modern nganggo tepas ngene iki rasa kipit-kipit kesuwen to Tika. Ya wong mlaku ki langsung wet numpak pesawat, rasa mlaku numpak pitonte. Kesuwen sayang. Ya suguhane ya es teh sak jimbeng semono no, Mak ya, Mak. Ya ya jenenge apa jenenge Mak iki kepanasan ya lho sayang lho. Ngene iki sayang lho. Cepakane es teh gak kena wedok lho. Wis seger, Mak. Seger banget lho. Ambune tek sangit-sangit. Ngoi, Mak. Sangit-sangit semengit walang sangit sayang ki lho. Lah kok gosong, Mak, kuwi mbok tinggal ngapa mau? Ngompres apa ngapa? Anu. Tak ditinggal depan dek tonggo. Apa tanggamu gelemak demenan karo dirimu? Saya udah gak gelem sapa? Saya udah gelem sapa? Sebenarnya nek iki lho sayang. Apa? Nah, kayak ngene iki gelem. Atusan apa birunan? Atusan cacahe 10. Langsung semerintil ya, Mak? Ya semerintil lah, Kak. Sebenarnya apa? Sapa wong sing ra kepincut karo Make? Abang-abang 10. Lah kok membayari piye? Kudune dibayar kok malah bayar ki kepiye to jane iki? Lah Mak kan rondo kasep sayang. Rondo skat daluwarsa. Dadi nek ngetok kene iki 10 lembar abang-abang ya ora payu. Ora sing ngambus, ora beda. Agak beda sing rondo-rondo anyar, beda sing kae-kae lah sing kale ahi ngono kale. Ahu. Sing comot-comot. Bakal mie ayam kale, bakal mie ayam comot-comot kae. Agak kae rasa nganggo ngene wae payu. Gratis ya, Mak? Ora. Wis ngarep tak nganggo comot-comot wis kaya wong gelem. Ae Mak iki rondo apa jenenge? Wis rondo kadaluwarsa ya ora nganggo abang-abang 10 lembar payu wae adani ya gak. Kuwi. Comot-comot. Kale comot-comot bakal mie ayam. Bakal mie ayam pinggir kali ya lho sayang. Apa ya di ngono-ngonoke, Mak? Heeh lah ngene goyang-goyang pokoke jentit-jentit ngene iki lho bakal mie ayame dirar. Kobong yo. Bakal mie ayam kobong. Delok story-ne kobong engko pokoke iki lho. Yen kobong gak sunduk nganggo ikinya lho. Ya lancip to, Mak lho. Oh, lancip kok lho. Yen arep panas yo, ini kon panas. Bakal mie ayam. Bakal mie ayam comot-comot kok. Apa ya mie ayam comot-comot ngono, Mak judule? Kandane bakal mie ayam comot-comot ngono, Kak. Berarti nyomot sithik gratis, nyomot sithik gratis. Sing jajan rono nyenggol sithik gratis sedira. Jan dapurane ya mung kaya dapur aku kaya munyuk, Kak. Kok kemayune ra umum malah ya talah, Kak. Ayo. Mie ayam piye? Yuk kono ora bayar, mah dibayari no sayang. Enggak tuku 5.000 dadi bayar 50.000 kaya comot-comot ngono. Berarti anu ya, Mak, apa dodol mie ayam berkedok ngono ya? Heeh, comot-comot
comot kalau main gunung Merapi kae lho, kok ngisor Merapi kae, gunung anu bakul mie ayam, comot-comot gunung ngisor Merapi kae, ya gak. Wis ngerti ta, Mak? Wis ngerti lah kok, jane dapurane yang padha aku dapurane merongos, untune dikawat jane ki ya. Nek kok kemayune ra umum sayang, kok. Ini arep panas ya men apa-apa panas kok. Arep panas arep saingan karo make, saingan ayo rene sayang, saingan ora apa-apa. Saingan ora apa-apa, saingan ayu-ayunan. Rupane mak mung kaya munyuk ya ora apa-apa kok. Camat, ada mie ayam camat. Ngono ngerti. Pokoknya bakul ayam camat itu dirakale bakul camat kale. Camat, ora ngono kuwi gratis Mas, gratis. Ngono ra. Anu apa jenenge? Harga mie ayam 5.000 dadi 50.000 comot-comot karuan ngono kok. Ya men panas ndelok storyku, ndelok statusku, ndelok fitiku dhek panas ngen moro. Tak sunduk moro lho, tak sunduk ngene iki moro. Cepak ya, Mak ya. Heeh. Comot kalah saing dhek iki moro. Lah iya to, Mak. Jan dapurane yo padha aku, dapurane yo kaya munyuk kok. Jane dirimu ya ora nyenggol ya, Mak ya. Jur kesenggol-senggol terus ya. Disindir, disenggol-senggol. Emang aku kalah saing, aku ya ora masalah. Wong ra ganggu ya, Mak. Justru mak iki disenggol iki semakin menyala. Wah, ngono kuwi ora masalah. Lah apa meneh sesuk bakul mie ayam terus bakul apa neh? Bakul kae, bakul untu kae, bakul untune dikawat kae, bakul untu dikawat kae ya padha kan lho. Comot-comot. Wong tuane ra sugih sik ya ora mungkin duwe mobil ra ndek apa-apa. Wong ngetak-ngetak wong tuane sing sugih ngerti ra. Wong tuane kayak megol wong tuane sugih sik. Sing bakul untu kan lho. Sing bakul untu kae wong tuane megole sugih sik. Wong tuane ra sugih sik. Alah yo padha wae. Padha aku. Padha make. Comot ngono lho. Comot panas sunduk jerat ngono. Ini ya kowe saingan mbak aku kowe nyaingi mbak aku. Aku ora nyenggol kowe nyenggol aku ayo sunduknya. Comot bakul mie ayam, bakul untu dikawat kae lho. Ngisor Merapi kae lho. Kowe ngombe obat sik ae ta, Mak? Kowe ngombe obat sik. Koplo. Ada yang uang urip ki rasa sindir-sindiran. Rasa saing-saingan. Ngerti ra? Wong kabeh ki kuliner rekoso. Wong tuamu dhisik ya rekoso. Wong tuamu rekoso penak kepeneran rezekine, kepeneran gaweane duwe sugih. Terus wong tuane mati, nurun anake mati nurun putune mati nurun buyute. Wis ngono wae. Dadi rasa sok saing-saingan, sok muncar-muncaran. Pesene apa, Mak, kira-kira? Pesene dinggo sing comot-comot ki piye? Ya, kata-katane sing kowe nyindir aku. Kowe apa jenenge nyenggol aku. Rene yo rasah mung liwat nggon fiti-fitinan moro nyanggon aku ning omah apa ning endi ketemu nendi ayo jagongan. Saingan comot-comotan. Nek tetep menang kowe wong kowe asli kok enakan palsu sayang. Aku kan palsu adine iki. Palsu kabeh ya, Mak. Heeh. Dadi rasa comot 50.000 dirasa mangkok 50.000 dirasa. Kuwi dadi iki rasa sok apa? Sok yes dira. Wong urip iki maune kabeh iki kok rekoso. Gandeng wis kepeneran nyambut gawe, diwedit okan, kepeneran ditokan. Dadine sugih, ngerti ra? Dadine rasah digedhek-gedhekke sugih, ngerti ra? Wis ngono. Wong iki rasah sok yes-yesan. Kabeh nglakoni rekoso sayang. Rodo ki mubeng. Contone kaya aku iki ya, Kak. Aku diarani saiki dadi artis sombong, saiki dadi viral sombong. Ora ning jenenge. Wong aku ya memanganku sego, ngombeku ya mung es teh. Dadine iki aku ora pernah anu ki. Mergone aku mau diloro ora krungu ki, mergone ya apa jenenge kuwi? Kendaraan teng sliwer akeh. Lah ya, Mak. Terus pemane yen di apa dulate ora irah ya maklum ya, Mak. Mak sok emin, nanti ra kacamata kok kadane ra blereng ngerti ra.
beda bakal mie ayam camat-camat, enggak camat, bakal mie ayam camat ngono kuwi ketho ambek anu lambene jebret bekesane abang kae enggak. Talah. Lah iya to, Mak. Yo talah yo to kok kemayune ora umum ya ora. Lah iya. Apa ngedeng-deng anu asli ya ora. Aku palsu ati di anu di apa jenenge di anu apa jenenge dinyek-nyek. Wong yen dinyek iki saingane ayo. Cara Melayu banter-banteran sing endi? Banter aku nang anu. Mung comot-comote kok lemu. Alah, yung talak. Comot-comot. Ala comot dower. Mung padha padha keteke kaya munyuke wae kok. Comot-comot Ayo. Ya men panas kan gini. Sunduk kedua. Sunduk keduanya jam. Kuwi malah tajem ya, Mak, sundukane. Iki tajem. Setajem-tajemnya lah mie ayam comot-comot wis tajem sunduke iki ya. Kosong.